Ngeri kowe. Kowe apal jane. Apal mbiyen iki kene fakta kok. Rekoso kok Pak Idin. Kowe blandong nyolong kayu kuwi ya. Nyolong. Aja banter-banter. Lah nyapa? Ora apa-apa. Ngawur ning kene ana mantri hutan. Kowe ya trauma karo mantri hutan, Jo. Kowe yo tau Pak tak kawah kok kiwa balik ngidul budak mandur papat tau wis tau ngono iki. Ngene. Nah, ngene sampean madhep rono. Oh, alah. Lah aku. Alah kowe iki lho kowe. Iya. Di aku Iki lho. Iki. Oh, ngene wis. Ayo, Mbak. Alah kaya malah ape mbok pateni. Wong loro nonton bareng iki kaya ape mbok jongkrokno ning Gunung Butak. Bon-bon nami sik komplit ta ora. Lah piye? Wis komplit iki lho, iki apa itu? Walah. Kuwi apik dicopot iki aja blangkone, Jo. Apa ya? Iki nun sewu. Hah? Blangkone ukuran pira to iki? Keciliken ya, Jo. Nggih itu silian. Saka Pak Edi. Ikhlas lahir batin aja ngarep apa-apa. Ya ta. Nek lahir batine kula mpun siap. Terus Apa-apane mau lho. ketika kamu tanpa pamrih ora arep apa-apa, ning nyatane apa-apa bakal teko. Amin. Dah ngoten kula. Paham ora kowe? Paham. Oh iya. Kok nek umpama apa-apa ra teko jenengan aku ning kene iki ape golek pakanan angel lho, Pak. Kok iso? Ning mergone saka Gusti Allah iki welas aku jenengan lan sedaya sing rawuh pakanan full. Ape golek arem-arem ana. Gedang ketokan ana. Telo ana. Telo kene panggonane. Iya. Mbah iya jenengan ajeng nyuwun telo gendruwo telo gendruwo ing ngisor mriko nggone. Telo gundru sing gudi-gudi. Sing setahun pisan wae niku lho, Pak. Gudi-gudi kados niki. Wow. Ngalap berkah Cik. sumanono makam yang Eyang Jati Jati Kusumo. Kusumo. Wah, iset. Sosok yang sederhana. Nggih. Kita. Nika panjenenganipun nggih trah saking Bupati Blora, kula menika nggih trah saking wali. Omonganem, Jo. Kowe kuwi trah wali. Lho jenengan ngerti dhewe to aku anggere ana iwak asu aku no. Lah kowe nek doyanmu iwak apa? Celeng. Wah, padha ae. Ya ora kena kuwi haram. Ndak boleh untuk kapitayan kita. Kowe trah wali, wali sapa sanad mundure? Lah. Biyen mbahku jenenge Walidin. Lho. Bapakku wali murid. Lho. Oh. Ki wali kabeh. Nek ketemu mbahmu tak jejekane sih. Ampun wis gak ana Oh soalé. iya aja. Mbah wis ora ana. Masalahe awake dhewe kudu nulat salira hang rasa wani ana wong saiki ana wong biyen ana wong kuno ana wong begedak. Suwe aku ora tau krungu tembung begedat. Begedat gandengane karo taun Lho biasane. iki nek ora dagelan ikhlas ora arti tembung begedak iki. Dagelan apa? Ora nek dagelan ora ikhlas ora ngerti tembung begedak. Alhamdulillah, begedat taun. Begedak taun. Dadi dhuwur-dhuwure mbiyen dadine ana aku lan jenengan bibit kawite Ibu Hawa, Bapak Adam. Bapak Adam ora Adam, nganggo alif ora ain. Untukku ora iso awor kok, Pak. Oh. Bapak Adam. Oh iya. Iki sansaya jenengan mayang bengi iki mendapatkan nilai luar biasa Pak Danang niku. Wah Pak Sigit pancen nek mayang ngeten. Kula ingeti kok saya miring. Ngeten melih masyaallah. Lho beliaunya juga seorang dalang. Ji sugeng dalu Pak Danang lan kanca-kanca sing rawuh. Lho iki wingi Hut Bayangkara kowe ora iso wis Pangapunten, wis Pak. dicatet karo Pak Danang. Ji, sampun. Ini Julang rumahnya mana? Situ Pak, mau dibom kok. Ora wong aku dhewe nuwun sewu Pak Danang kalau winane acara teng Polres kula wonten acara dateng India. India. Kowe ning kono dagel. Dagel golek ula lho Pak. Kula nyaplok untumu. Ayo. Jadi winginane sing pertama ketika beliau datang rawuh terus Pak Kapolres yang lama pindah tugas saya. Kemarin terus anak saya Nanda dan Liun. Terus sekarang aku mbek jenengan iso ketemu karo Pak Didi karo Mbok Edida. Iki Kowe nek Mbak Dari kok iso kok akrab ben kowe? lah niku kanca kok Pak kanca. Mbak Dari, Mbak Kades. Jenengan ningali storine ya. Piye? Ku anggere dolanan lemah kegiatan sore, Bro. Alah ngono. Ya, tenan niku aku dadi pancen wanita yang perlu kita tiru karena beliau sangat sederhana. Heeh. Wong sederhana iku penak. Jajal sing ora sederhana jenengan mirsani dhewe to. Piye? Numpak motor anyar.
Innova. Mobil Reborn sak pitu niku kan do banter-banter. Heeh. Ha wedi konangan sing duwe. Urung bayar ya, Pak. Oh, dadi nek ana mobil banter iki Konangan sing duwe engko selak ditarik dhek banter. Jajal nek kaya kula. Sederhana. Lah aku sederhana wong tenang, ndi ana wong nageh. Lho, aku numpakku ontele rim sandal. Lho. Iku aku tenang mlaku pinggiratan ditin motor niseh wong aku ora digudak wong kok. Oh, ora digudak lesing. Ora digudak lesing. Wo. Aku tenang. Jadi memang hidup sederhana bukan dari apa yang kita lihat. Karena apa yang kita lihat kadang-kadang palsu di dalamnya. Kaya bengi iki lakone Semar Kembar. Semar Kembar. Kembar sinten ta Pak Igit? Kembar Oh, iki loro. Telu. Nggih. Ada kisah menarik, Jo. Nggih napa nika? Mulane kok lakone Semar Maneges, Semar Kembar iki konek Mas Didik request Semar Maneges, terusan Pak Edi saka Bluro sak kanca Pak Yoyo Mbitingan winginane rawuh ning gubukku menehi Semar telu. Jenengan iki sakwise beliaunya laku 7 sasi entuk sasmitani Bathara kon gawe Semar Prodomas. Cacahe 3 kon menehke Dalang Sigit. Aku yo gumun. Dalang Sigit ya apa-apa diweneh-wenehi, apa-apa diweneh-wenehi. Iki sesuk wayang iki kok entuke wong kabeh. Kok bener omongan. Gumun. Ning titenono. Kok dalang urung gelem gawekno pager aku yo gak laris. Wis tak gawekno kok. Gaweno mbok potongin terus. Sing motong sapa? Lah tukange wingi angger boto kedawan dipotong boto kedawan tukange. Kayak ora tak potong Jo langsung tak bles. Nggih, kula ngene iki wau nggih niat ikhlas. Nggih, alhamdulillah matur nuwun menika komunitas saking Pak Edi. Iya. Engko sing bintang tamune ya ora kowe wae lho, Jo. Oh nggih, enten tunggale to Pak Igit. Nggih, lah Pak Edi Harsono iki sak kanca wingane Pak Edi Harsono, Pak Yoyok, Mas Huda, Mas Suswanto, Mas Widodo, Mas Irwan karo Mas Adi ning nggonku. Nggih, Pak Igit. Kono kancane nggo. Nggih, kula pun purun. Kowe tau krungu grup musik Timlo Solo? Lah, Timplo. Timplo nika lah. Solo. Lah, kula pasti pilih hitam putih Pak Igit niku. Pelawak yang ada di TPI kalau tidak salah ya tak? Nanti hadir. Wadir. Siap, siap. Hadir. Mulai hidup kesederhanaan, guys. Pokoknya awake dhewe aku jenengan wis bersyukur nderekno piyai mriki lumantar Eyang Jatikusuma awake dhewe nderek mungon nyuwun berkah donga pangestu. Maghfirah saking Gusti Allah. Lumantar saking papan mriki Pak. Nggih, matur nuwun Mbak Dari, Mas Didik, sedaya para panitia sepuh bini sepuh ingkang sampun ngreksa papan menika. Bakunipun adat istiadat nguri-uri menika tetep lestari. Nah, muga-muga Pak Cari iku nek dititipi tanduran sing tenanan. Maksude titipi tanduran ado-ado dipangan wedhus. Tanduran apa? Lho, niku wit nggawa saka sebrang lho Pak Igit. Ning Jepara iku pulau apa lah Yos? Kowe sing ngertinani lho. Karimun lah halah Yosi malah rol pasar Galdawa tok. Karimun. Karimun nuwun sewu lho Mbah Amin yang Pak Carik ini wis terai ngoten niku kok ya. Sok digenti meneh. Iya. Niki sinden-sinden. Satu lagu ya. Nggih. Kula manut. Mbak Dari dan Mbak Dari, Pak Didik. Nggih. Diaturi mriki. Oh iya. Kersa Pak Danang. Sing pundi Pak Igit? Ya gandeng menika mapanipun wonten Rembang ya Presiden Rembang. Oh nggih. Nah, Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Wis ora kena. Iki ora ana sing mbok iri. Wis gak Kuwi ana. undang-undangane kuwi cerete karo ngono disikirke Jo kuwi ya. Yo alah. Yo ngene iki lah yo kudu ikhlas lho Pak Igit. Yo kuwi iki kejaba dagelan ya seksi usung-usung. Wong aku wis tak sawang-sawang kegiatanku kembar beti. Apa? Beti Pak Igit. Ngisor. Kotong to Pak Igit. Lah mulane wong ceret kok gedhek-gedhek. Yo ngalah iki mau ndak bar dienggo foto terus gemletak ngono Pak Igit. Yes. Kene Mbak Ima. Aja ninggal aku trimo bonceng diwek budal.
Mbak Ima jumeneng dispoti tembangke lagu Ojo Ngece. Nggih. Nadanto lagu yang yo ngemu pitutur. Ojo ngece yen ngece bakal keweleh tembe mburine. Leres. Bakal kisinan. Nggih. Do ngece iki bakale wo bae donya nek kadung Gusti Allah sing ngersake ora nganggo engko. Nggih. Kaya kula mbiyen uripe rekoso lho. Ala kuwi perjuanganmu mbiyen, uripmu mbiyen rekoso. Pol Pak Idin. Saiki uripmu piye, Jo? Lah tambah rekoso iki. Ya, tak kira lek tambah kepenak Lah, apa iya. piye ngono lho. Kaya iki mau ta Mak Cange wong nandur kemangi wae kok diumumno. Aku iki lho contone Lho, aku. mbok menawa kemangine seje. Aku iki lho ora trimo nandur kemangi. Apa, Mas? Nandur janggel iki kawit kosongkel mereng. Rene mubeng Gunung Bokong. Munggah ning gone Brangan. Mubeng teko Bondoarjo aku ora tau kondo-kondo kok. Lah iki Iya iki mau tok kandoku. Kowe apal wilayah kene. Apal iki Nyambut gawemu mbiyen apa? Blandong. Ora percaya. blandong iki mek kayu ngono ya, Mas. Blandong lho CS kumbian iki makane legrek iku wow. Ngeri kowe. Kowe apal jare. Apal wong mbiyen iki kene iki fakta kok. Rekoso kok Pak Idin. Kowe blandong nyolong kayu kuwi ya? Nyolong. Aja banter-banter. Lah nyapa? Ora apa-apa. Ngawur ning kene ana mantri hutan. Kowe ya trauma karo mantri hutan, Jo. Kowe tau Pak tak kawah kok ki wong balik ngidul gudak mandur papat aku wis tau ngono iki. Mok kira bedil jebul mercon ki piye, Jo, ceritane? Pengalaman piye? Aja isin aku. Ora apa. Cuma Kuwi zaman masa lalu. iya wah ngetok wit mau ni Pak. Ngetok wit mau ni kerusak. Dor tak kira bedil wong mandur kok nggawa bedil. Jebule tiwas aku mblayu kempeng mercon. Gek iku sing nyumet sapa, Mas? Ya mandore. Apa ora percaya sesuk melak aku ring alas. Pengalamane Julang rekoso tenan Mbak Ima. Nggih. Menika mboten goroh ning nyata, nganti ndelik ning grumbul-grumbul ngerti sepatune mantri piye. Jo. Aja dikandhake. Aku wis tau ndelik ning isor godhong mau ni malah awor ulo yu tau. Tau ngono kuwi. Ya alhamdulillah kudu mok syukuri. Nggih kula syukuri Pak Igit. Nggih. Pokoke tak syukuri. Wong jenenge menungso iku lara-larane wong urip nek lagi merintis utawa proses. Maka dari teman-teman nom-noman ini hidup itu proses bukan protes. Oh, apa iki kalimat? Hidup ini adalah proses. Proses Bukan. protes. Wah, tepuk tangan untuk cangkeme Julang. Berarti ditapuki, Mas. Maksudku tepuk tangan untuk ide brilianmu. Oh, iya. Nah, ngono kuwi. Dadi nek kepengin awake dhewe supaya piye dalan iki munggah iso alus. Engko nek ana sing banyu-banyu mandek kae dikaleni supaya banyune iso langsung. Dalane ben ora jebrol kan Berarti ngono. melalui proses biar Proses. bagus jalannya. Dalan iki iso halus, dalan makam tekan isor. Ini adalah swadaya dari masyarakat. Oh. Dalan iki alus rono rene, rono ngantek teko moe kok rono alus kabeh alhamdulillah. Kekene ngemenggok. Yo nape rono yo rono sik Iya, to. iya. Yo. Nah, Langsung rono. satu lagu dulu ya, Jo. Siapa iki? Request saka Manjemblok ST. Terbanyak Podang kuning karo Grigis. Oh, Mbah Nuwun. Radika. Mbah Nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Oh, ngono. Lagu iki Pak nang- Eko yo hadir. Weh. Mbah Nuwun, Pak. Siap. Ya, aye. lagune. Ditunggoni Pak Mbah Suwaji. Oh, Mbak Waji. Wah, Nggih, bar nggih. nanggap iki arep nanggap neh sumpen. Alhamdulillah. Angger panen jagung. Wah, iya. Nggih, nggih Mbak Waji, nggih. Siap. Podang kuning dipun bawani Mbak Imur Atulima. Cik. Ora ijen ning dikancani Bu Guru saka Demak sing nomor 2 kene ya. Sinten meniki? Iki nomor 2 kene. Oh, alah mulane iki barang baru iki. Iki ora anyaran ning Pindan. Iya, biasa nang ngene kok, Cah. Apik ora, Mas? Wo, lah iki nek umpamane wit jati ngono, wit jati sing kelas A1 tanpa soco. Maling kayu yo apal. Kene lho, iya medelan pira nduk tak deloki. Medelan ki apa? Ditakoni asmane sapa ngono, Jo? Nggih, endi mo raine? Dhuwur. Nggih. Rai kok ngisor. Ngisor ki ya rai kok. Rai Rai apa? apa? Rai lok. Oh, badhok melek kaya. Sugeng dalu Mbak Yu asmane sinten? Nggih, sugeng dalu Om Jolang. Asmane sinten? Nami kula Ika Murni. Mbak Murni saking pundi? Kula saking Oh, Demak. luar negeri. Demak kok luar negeri. Denmark.
Alah. Bosok kuwi Demak. Nggih, Demak. Nuwun sewu, nuwun sewu. Nggih. Namung nyuwun pirsa, tesih legan apa sampun pernah dimik tiyang anu. Sik to. Wis duwe anak. Nggih. Pun kagungan putra ngono. Kagungan putra napa legan cangkem yo angel ra Kowe nek karuan. ketemu wong ayu kok terus omonganmu nglego. Melengsa, Piye to melengse. mumpung ana ning omah ora ngene kok. Nggih, pripun? Sing Nggih. cetha to sing cetha. Sampun, sampun. Pun garwa nggih. Sampun. Alah garwane nderek. Nderek. Pateni ra wis. Ayo, Mas. ayo pateni bareng-bareng piye? Dipateni susahe ben karek senenge piye supaya nderekno waranggane kanthi ikhlas. Pak Igit mau iki dina judule ikhlas. Oh, ikhlas. Ikhlas. Berarti hari ini kula nggih kedah ikhlas, Pak. Ora santai kowe engko sembayar aku. Pak kuwi bayaran. Jare Mas jenengan ya ikhlas. Lho aku ikhlas ning omah duwe tandon kok nduk. Lho. Tanda napa? Banyu. Tak kira duit. Duit apane lah nek duwe tandon duit. Demake pundi Mbak Murni? Kula kadilangu, Pak. Oh, cedak makan. Cedak makam nggih niki mengke di makam. Ayo. Wis ora. Pokoke ape muni aku dimakamno mbok ubat-ubet Lah menawa men jenengan meh melu kan ayo. Ya Ngoten ora. lho. Wis pokoke iki perdana to nok sowan kene. Nggih, perdana wonten riki. Wis pokoke muga-muga ngalap berkah ya nok ya. Jo. Nggih, ngalah berkah. Ono Mbak Ima, ono Murni bareng kowe ketemu karo Lah Murni iya kok toh. Ima mau anggurke delok ae lho. Kowe Iya iki cah iki ngawur. Kene, kene. Piye? Oh iya, aku ki agek takon-takon. Sampeyan wis eling karo aku? Ora. Ora piye? Ora wis. Ora eling? Ora wis kok. Wis kok senengane purian nek purian aku kaget lho. Aku kaget ini urung urung sadar. Ngerti ra? Kene iki nggone adem. Iya. Lah bareng ana teko sing anyar kok aku mbok tinggal sama aku ora kademen piye? Ora lah nek kepengin anget ya ayo. Maksudnya ayo berarti bediang iki lho Pak Igit. Iya. Iya. Oh. Ayo golek kopi, Mas. Lah. Wih, kowe ketoke do kepengin, Bro. Kowe kok ngerti nek kepengin? Alah iku do ngiler. Sakit. Ngene-ngene ben adil sama ning Ayo tengah. kene kok ora elek menang nasib kok ya. Heeh, ayo, Mas. Terus Ayo. kowe dhewe. Podang kuning dibawani diwiwiti sama Mbak Imur Atul Ima Firdaus. Apa musik? Aku sik ya, Mas. Tanganku cekelen ape nanget. Ayo anggonku cekel sisan wis. Bejo kowe ya, Iki Jo. tangan iki mikit kene. Nah, ngene sampean madhep ronong. Oh, alah. Lah aku. Alah kowe iki lho kowe. Iya. Di aku Iki lho. Iki. Oh ngene wis. Ayo, Mbak. Alah kaya malah ape mbok pateni. Wong loro nonton bareng iki kaya ape mbok jongkrokno ning Gunung Botak. Ya, ayo dirimu nembang. Nadyan wujud temong paksi Nadyan wujute manuk. Diterjemahke. Iso piye kene kok sampe iso. Ono surat Jo Ji. saking Bulinan Jati Malang. Oh, Jati Malang alah, iki Jati- apa Sukoharjo ya? Lho, Oh Kajar, Jati Malang Kajar. Nggih. Ah, menika nadar menawi putrane menika mari sehat badhe nyawer Pak Dalang. Oh ngono. Mas Ali Mufid Alah. putrane badhe nyawer Dalang kalih nyun lagu Lintang Asmara. lah kok aja diwaca ora nganggo dagelan kok iku. Ini nyawer dalang karo Mbok kon maca kuwi murni lho coba maca. Nggih. Kuwi tulisane Dalang padha gelan. Oh. maca sing was tulisane apa wi? Lina, Ibu Jati Malang. Oh iya wi. Kuwi. Oh, dicerak-cerak to. Aku iki wong min kok nek ora cerak ya apa cetha. Nek kecantol. Ora wis sampe Ora. Aman nggih? Aman. Terus sing isor wi Muhammad Ali Mafid Putra Putra. iku apa kok bunder nganggur iki tulisan apa iku? Endi to? Iku lho. Jo.
ana bunderan endi lho sing bunteri? Iku apa Ora, bunderan? ana ngene kok. Malah bunder-bunder iku apa? Mripatku iki kira kiwa tengen lho, Jo. Mbok kok Pak Lah, Igit iya, aku iki min. Oh, min. Min plus aku iki. Waca, Dek. Nadar menawi anak mari Nggih. badhe nyawer Pak Dalang. Oh. Iki salah nulis iki dagelan ngono ya. Lah sindene? Sindene kok gampang. Oh, iya. Nyuwun lagu Lintang Asmara engko sing nyanyi dalange wong sing disawer dalange. Nah, nggih. Wis. Asemane. Ini ora apa wong ora ngene. Wong kene iki wis latihan urip prasaja mbok ya adil ngono lho ya. Oh, ngono ya, Mas. Gen kok dalang gen nyanyi siang siang. Siang pantor ratri kok siang-siang. Oh. Ayo, ganti Mbak Murni. Kok sik to. Ngene. Ya. Piye? Aku sik. Ya sabar ya, Oh, kono sabar. sik ora apa-apa tukno. Engko nek iki Ate esuk ya ora ora apa-apa. apa-apa. Iki engko sedhelongas cahe bubuk kok gentenan. Nano. Halus manis nangsa make. Ayu bojone Bang Plecit nggo heman aku. Ngece. Sapa? Mbak Murni iki guru lho iki. Lho, lah guru apa ora oleh entuk Bang Plecit? Oh iya, Dek. Malah duit akeh ya. Ah, kayak dagelan sumpah. Apa duwe? Iki agek golek. Oh iya. Bojomu kae busak ra wis kok ya. Bojo kon busak. Kayak tulisan Liwang apa ae. tulisan? Tulis surat nikah genti murni Terus? julang ngono. Oh sesuk dianu, Iya. ditipek ya. Aku ndek cara tanpa Piye? Jumbarno wae. Pokoke sesuk bose koperasine ndi ta? Tak lapori bose tak kon mindah Suwadu kono. Ben ora tau mantuk. Akale enek. Iya, alah. Bocah gedhe raja, Pak. Wis sangko paron kok iso. Terus kayak Mbak Murni. Usaha. Asa mengkan kula Ngasto guru wonten SD napa SMP napa SMA? Kula mboten ngasta, Oh, Pak. mboten ngasta. Wau. Oh siang toh? Nggih. Kebetulan niku dados narasumber. Wah, narsum. Nggih. Seminar nopo? Itu program dinas Heeh. wayang masuk sekolah. Jadi gabungan kalih karawitan. Oh, saya. Nggih. Soben gawe dagelan grup opo ya. Lah grupmu banci-banci kan? Gak dadi. Lah kae wis dicekel Pol PP kabeh. Besok anu nek Mbak Murni wayang masuk sekolah. Nggih. Ming Rembang saya akan mempunyai program dagelan masuk WC. Oh, siap. Kula Dinas kebersihan. Oh, Ora nggih. apa-apa dagelan masuk WC wong kudu ikhlas lan prasaja. Iya, aman. Kowe tengok-tengok ning WC ngono ae bejo lho, mesti ana wong rono kok, mesti iki. Kula jijing derek daftar, Pak. Ya. Daftar nyentor maksudnya. Lah, ora apa-apa saiki uga yo. Langsung tak tampa. Putranipun setunggal apa? Setunggal. Oh, suarane tesih Nggih. sae. Lah titikane pripun to? Suarane anggere saya gemblonggong dadi siji kentel niku nembe Nek setunggal. Mbak Ima putrane piro? Coba Mbak bedeken. Ima, Bedeken kowe kok. Wah, nek iki sangger wong nganggo. Pak. Lali. Genah gawene karo kono-ngono kok lali ki maksudnya piye? Sumpah ambek aku dadi sing nguri dhewe kae ndase ra bener ngono kok. Busuk. Wis bola-bali kok Iya takon. Ku kae yo nyatane tak rumati angger sasi tak jukukno beras, angger sasi tak bayar. Mau jukukno beras kok ngendi? Yo saking KUD to Pak Igit. Coba ganti Mbak Ima. Yo Mbak Ima, Mbak Ima. goleki alismu kok ngono iki ngopo Ora to, Mas? ketok aku nyawang awakmu apa seneng aku tenan ketok ya. Aku ngeseri alismu iki lho. Ngapa? Kok ngepangi nyapa? Iki jenenge ilmu. Engko tak WA ya. Ilmu aku sesuk ajari ya. Iya, la telek. Kok sok telek iki lho wong kon ngajari kok. Ngene kok ngajari Lah lho. piye? Ya mesti ya iso. Lah maksudnya kan aku gawe alis kan urung iso bener ngono lho. Oh iya sesuk tak warai. Gawe alis kudu totalitas aja nganggo apa-apa. Lho. Lah terus Yo isone nganggo ana itu. petelot.
Ayo, si Ma. podang jenang Oper Mbak Murni. Cakraningrat isih disimpenan kaya Murni sih ana jero. Papat. Nah. Oh, simpenane. Takoke sithik-sithik, heeh. Simpenane sampean. Simpenane sampean 1 2 3 4. Sing kaya jenengan. Oh. Nek kaya Imai ora usah disimpen warno. ucul dhewe Ya sisa ucul dhewe. Ayo Mbak Murni. Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo Podang kuning digarap tayub. Oh iya. Engko bar iki apa kersane Pak Pangsit saka tim Lo Solo ya ben Oke. Oh, bintang tamu kedua. Heeh. Buka saka Bonang. Nah, kene iki tayube cara etan Jawa. Mriki, Iya. nek mriki cara etan enten, cara rembangan malah sering teng mriki. Iya piye? Nggih. Wah, ya aku ora pati paham sih Mboten marahe. paham. Jenengan arang-arang nonton tayub kok. Belas iku wah. Piye leh? Yo. Buka Bonang. Ayo. Ya. Kunjuk kanca-kanca CFC sedoyo hadir. Pak Eko, Mas Andi, Mas Jembo. Mbak Imam. sawane ngomah wis ora terasan kaluyuran goleki sing tak sayang mopeng ngiter anggonku golek
asmara. Mbak Imah. Matur nuwun Mbak Ima kalian Mbak Murni. Ah, Mbak Ima karo Dik Murni ya terus. Nggih. Sembah nuwun menika Pak Kasmani Ketua Cakraningrat Fans Club nggih rawuh. Pak Jan Pandi ki Mbanggilan nggih. Pak Kasir salam nggih kanca-kanca sedaya. Nggih. Iki ja. Pripun? Tamu sing saka Solo ja iki. Heeh. Sias nggih Pak Yoyok Bitingan menika. Menika sumbang saking Mas Edi Harsono, Pak Pangsit saka Timlo Solo. Heeh, monggo katuran minggah mriki. Turuk. Pak Pangsit Solo, Timlo. Jarak disamperke monggo Mas Binju. Iki bome Timlo Solo ya iki bome. Lho. Asyik.
Monggo. Pas iki. Kok padha bareng wong loro ngadeg. Sapa sing kandha padha? Mate untune. Mula kok julang dimingkem-mingkemke. Iki kudu merongos ya. Lah napa? Gur anu lambene keciliken. Oh, alah. Dadi metu kabeh. Ya, ra apa-apa merongos lah, sing penting sampeyan do ning neraka ya. Ning swarga. Swarga. Iya ning swarga. Lah lali ya. Ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Ah. Diperkenalkan Nama, utange pira? Ya Allah, aja ngisi-ngisi to ya. Utang job iki lho sing urung dilakoni iki. Lah iki Pak Igit kapan disane gen aku disinaoni ajar koyo ngene iki. Oh, siap. Siap. Sesuk sore Pak Igit iku makani lele nak melu. Aku kon makan lele. Ya ditanggap to. Oh iya tenang wae. Saking Siap. pundi asmane sinten? Asma penyakit apa? Jeneng iku lho jeneng. Oh jeneng, iku jeneng nggih? Nggih. Oh nggih. Padha eleke aja mbulet lho. Ketoke cilik itu sangar, Bos. Rembang. Ini rembang ngono nggih. Rembang. Rembang. Sumpah mau tak kira blantik sapi. Sik. Nek omong madhep rono. Ababi ora enak iki lho. Kok ya bener. Apa bener? Enggak, asmane sinten? Niki jeneng kula anu, Pangsit. Ala sing jeneng kena dienggo mek bang iku lho apa iku jenenge ngono? Pangsit. Pangsit. Oh, Mas Pangsit. Pangsit iku dudu panganan yo, Oh, Bos. nggih. Niku Pak. Niku rumiyin sak grup tim lo sinten mawon Mas kula alani. Enten Pangsit, enten Bak Benjo, Wawan. Pawan. Nggih. Tim favoritku lho. Tim Nggih. kandhane niki. Riyen aku yo milih lho. Oh, nggih. Tapi Akademi Pelawak Indonesia Iya cocok bener. Andani aku Iki model wong lawas ngerti. Aku lawas kok. Heeh. Iya. Iki yo keteke lawas banget wong iki. Lho, tipiku nasional untirane nganggo koyok bunder kan. Tetet ngono. Waduh. Iki sing nganggo aku. Aki. Yo. Lucu banget tuh wong iki. Niki saking ora terekspos ngoten mawon. Kandhane wong bojone iki. Ora apa-apa. Kula ora terekspos sing penting lho. Iya, tapi apik banget iki lho. Tepuk tangane Mas Jolang, tepuk tangane. Bener nih. Loh, dijak teng Solo ya. Lah nggih Pak, Agit dari tepuk tangan yang datang itu kelihatan wong sing ikhlas karo wong sing ora ikhlas. Nggih, nggih. Lho wong ikhlas tepuk tangane los. Wah, tepuk tangane putih Mas Jolang. Akeh sing tepuk tangan apa mboten Mas Pangsit? Wah, ketok iki tepuk tangane mergo mesake iki. Lah kaya ngene iki yo ngesake, ngono tepuk tangan iki. Apalah gunanya tepuk tangan kalau tidak ada lho. Apa kuwi? Doa yang terindah. Tak kira saweran jebule doa yang terindah. Ora ya pangestu menika saking Solo nggih. Nggih, saking Solo. Solonipun pundi Mas Pangsit? Kula Jaten Karanganyar. Oh, Alah. Kalih Perumnas Jaten sebelah pundi? Kula kepurun lah iki cedhak niki Perumnas Jaten niku lho. Monumen Butin. Wah, teng rombongan niku. Oh, dari mriki. Bumi Graham, lapangan Jaten wingi. Oh, Nah, apa kula dereng? apane musolae kon tikungan niku. Niki enten pos satpam niku Pak Igit, Pak Dalang. Ana pos satpam lha kula teng pos satpam mriku. Ning tinggane nek Perumnas ngarep dhewe mae cilik kae satpam ora sambok kandakno. Kene iki ya ana. Dikira sing duwe satpam. Jarene kok kon cerita, ya aku cerita. Lah iya masamu sing omah cilik ngarep Perumnas kae sing ndek Perumnas kae sing satpam. Ning kene iki ya ana. Ono. Ana masamu. Apa iya? Al Hikmah. Mas Wah. Al Hikmah. Al Huda. Heeh, terus. Allah Mbah. Jolang niku ngertine nek sing niku nggo Joko Satam lagi wae. Oh. Biyen kene ning Rembang ana Perumnas niku terus ning wah kae sing di omah tumbas. Oh. Arep tuku Perumnas tumbas. Iki berarti pangkatnya munggah iki. Ya moga. Rapat yo isin nang aku salah karo security wae kok. Lah iki Pak Igit Piye? salah alamat. Ngerti ora? Aja apa-apa ki. Jakarta medun jlik Oh, ya. Zaman urung ngerti ini Bandara Soekarno Hatta urung ero. Urung ero. Didik 20 kok wani ngopi mbek mangan roti. Meneng aja aja ngomong. Kopine tok 45, rotine 45, sidane WA aku. Piye? Juk moro dhuwitku kurang. Pak Igit, Pak Dalang njaluk. Dalang. Ya ampun, piye to Pak Igit? Alah gur main teng taman mini kayak aku yurung pengalaman biyen kok yo. Gek Oh. ngomonge ya kaya pengalaman. Piye? Mlebu ning gone swalayan ku kan ana menu-menu terbatas Ah. ya. Tuku teh botol yo. Bang ada teh gendul. Aku lali ning Jakarta ijo tak iso tak kira ning Rembang jan. Pokoke Ketoke basa Betawi. iya
Wong iki mbok takok aku. Iya. Takok aku lho, aku iki gaweanku jaman Ciliwung isih ombong ngantek Ciliwung dadi cethek kok. Ning Jakarta. Jakarta. Dagel. Lah ya tukang ngresiki kalen. Layak kok apal omong. Sone nek lunga hati-hati. Iya, iya. Ana pengumuman, mohon maaf, pesawat Batik Air delay. Ngono ku yo dalang ora mudeng. Ora mudeng. Ana tulisane, Mas niku pesawate dileh teng pundi. Delay ku mundur jam terbang. Lah aku biyen urung paham. Urung paham mbok takok aku wong aku sing nganti lu nganti izin. Akeh krungu iki dalang takok lho pesawate dileh teng pundi. Oh, mbok yo Delay. delay Iki mundur jadwale. Aku lagi sadar jebule aku sing nggo dhuwit akeh, jebule aku sing goblok dhewe ya rombongan. Oh duwe waduh saiki tak pengen melok pesawat bareng aku. Oh piye? Aku ning nggon ngarep panding pramugari. Ngene ku yo isih salah dalang kowe. Lha piye? Kan nganggo bahasa Indonesia bahasa Kayak ning Inggris. Sumatera, ning Sumatera ki. Sumatera. Terakhir ya Sumatera. Yo urung mudeng. Pengumuman untuk sabuk pengaman dipakai sing taleni ku gulune. Iki arep bunuh diri apa piye? Pramugari, selamat siang. Lho Bapak kok kendat? Iya. Lah tak kira takon jejer kuwi aku tenang bae. Jejermu londo untuk takok ya salah. Iki sing ditaleni apane? Lah londo gulune gatel ngene. Iki taleni gulune kok. Londo kae entuke nyauri iki gak ro kata-katane pas gulune gatel. Aku ya isin untung kok kursiku ngarep karo nguri gak awor. Munggah awor apa yang Isin saya. ya? Mesti isin. Hak anak turunku jo petuk keperanggul kok andane. Wis Ning Mas Pangsit, sing sini ora aku tok nek perkara numpak pesawat lho. Piye? Kok Bandara Matyani Semarang, Semarang? arep ning Kalimantan kayak. Kalimantan. Wah, nganggo sepatu apik, munggah pesawat sepatune dicopot. Dipae karpetan. Lah tekan apa ki jenenge Palangkaraya ki, sepatuku ndi sepatuku. Sepatuku ndi sepatu. Asline kae atiku wis nekat tanggo, cuma dalang iki gak pengalaman ya sok ngandani. Ju ana karpete sandale coplok. Sandal coplok. Udah. Barang pesawat mabur. Wer. Tekan Palangkaraya. Bareng aku melengak lho kok ondone keri. Sandalku tenguk-tenguk dhewean ning ngono. Wo, alah. Ora ondo apa sing Ya. gerbang pisan ke lho. Tak kira iki aku ra pinter dalang iki pengalaman tak nut sandalku keri. Meli lho adek tuku kuwi. Meli. Sandal Meli ki lawas. Meli to kae. Apa? Rupane Sandal ijo. lawas iki? Sandal lho, Meli. Lili apa? Lili. Lili. Ya Lili. Meli yo ono. Oh, cah iki ora tau nyolong sandal, mulane ora roh merek. Kowe sing pengalaman yo, Jo. Alah. Lho kene iki model-model wong saleh. Ya lha kok salatan untuk nyolong kok. Oh. Ora percaya aku ku lho apal merek sandal anggere jemuane tak golek sing apik, Swallow. Neckerman. Swallow. Swallow. Terus moh, Meli moh. Moh. Lili aku ya moh. Moh. Bareng ketemu Neckerman. Ketemu Neckerman, lah iki ya ngono lho. Wong kuno iki sandale. Wih lah tak rewangi batal salatku. Oh, piye? Lah piye tak del njero klambi wong ana teleke. Piso. Wah, Bakunipun nganu Mas Pangsit. Piye, Mas? Malam ini malam yang berbahagia. Tan kenyononyon saged pinahi jenengan karo Mas Jolang. Iya. Ngalap berkah Iya. yang Jati Kusumo. Untuk yang di depan sana ibu-ibu yang mau foto sama saya atau sama ini sabar dulu ya. Sabar dulu. Sabar karena foto-fotonya pasti rusak. kok pasti rusak. Tapi ya wong loro. Wong loro. Aku mau bintang Tenan, tamu. awake dhewe termasuk bagus ora elek heeh ya. Jalalah bagus ganteng manuke padha ae. Wah. Wis. Kita kok cocok jo karo Mas Pangsit. Iki ape gawe tim iki? Ya, wong loro. Biyen tim lo saiki tim apa? Tim guyu. Tim lo saiki tim mi ya. Lah dhisik aku kancaku Benjo, saiki ketemu padha jone Jolang. Iya. Dadi Berarti nek- awake dhewe iki wis Wah. kita ora cocok. Ya cocok ngono lho. Cocok. Iya, pokoknya kena dititeni ya Mas Pangsit. Cuma pokoknya angger sasi suro malam Jumat Legi tanggalannya dibunderi. Dibunderi. Diagendakan. Genrene iki. Besok mampir ke rumah Tapi iki saya. acara bagus ini Pak Dalan Ya, Pak ya, Pas ya. iki. Gimana, Pak? Aku duwe usul niku lho gak ada usul. Gimana usulnya? Nek iso acara ngenten iki diadakan tiap 3 hari sekali ngono. Lah itu Gen awake dhewe to gawean, Bos. Bon-bon nami saya komplit ta ora. lah piye? Wis iki komplit iki lho, iki komplit lho. Walah. Kuwi apik dicopot ya aja blangkone aja. Apa ya? Iki non sewu. Hah? Blangkone ukuran piro to iki?
Keciliken ya, Jo. Nggih itu silian. Saka Pak Edi. Alung ini sumpah sampe nek gak percaya grayange sinden kok ada gak roh ya. Grayangnya. Ayo. Iso dikira ngilang kok ya. Kandhane. Dikira aku tuyul. Lah ciri khas tim lo yang ini ki. Aku Orang ini lho mau kira aku pas orang nganggo ngene iki ngomong liwat ki, botak ngono kuwi. tenan lah pas pentasnya ini Gunung Butak. Oh, pas iki. Iya. Iki ngene anu kraton apa? Yang Jati Kusumo ngalap berkah teng mriki. Iya, Pas iya. Jumat Legi Pak Git Nggih, nggih. nggih. Waduh kok solo rene padha karo panjenengan ngalap berkah. Amin. Iki aku Ora jenenge usah dinggo ya apik ngene kok. Pak Edi pripun iki? Ora usah dinggo apik ngene. Apa? Dadi cetha kurang pirang sasi ngono cetha. Maksudnya piye? Maksudnya piye kok kurang pirang sasi? Lah nek awake dhewe ape sayangan kene kan mesti suro. Lah nek karek ngitungi kurang pirang sasi kok rene meneh. Kurang pirang sasi rene. Ning ngono kuwi. Bisa. Ning iki duwene Pak Edi lho iki. Ora apa-apa kok Pak Edi ki mau ngono. Kok nak ndur panggung iku aja diagem blangkone. Oh Buka ngono. wae. Wis kandha ngono. Dadi isen-isene kono ku ana kabeh ngono kuwi. Kok anggere gak nganggo iki kok sampean dadi pinter tenan. Oh iya iya. Sumpah. Masa? Oh, iya. Ra percaya. Piye? Siji lan siji, Loro, loro lan loro, papat, telu ping papat. rolas. Bayar bank iki terakhir renggeping 12 lho. Iki wong kok iso kaya ngene iki lho. Iki kabeh wong uteke kan cuma ini 1 2. Ini iki papat utek kabeh kok. Lho. Lho, oh telu. Lho. Iki ngene. Siji, loro, ya ngarepane iki termasuk utek iki. Iya. Mula pintere ram iki Oh lho. lah aku agak tak sawang ngono jumlahe roh kok. Oh iya. Apa? Ora apa-apa. Ngece. Nah ini anu Mas Pangsit, Iya. yang julang kaya ngono kuwi tapi asli ya bodho tenan, goblok tenan. Goblok tenan. Lucu mergo saking gobloke. Goh. Lho, saiki SDM ini karo Mas Pangsit jauh berbeda. Masa? Loh, bisa dibuktikan. Boleh. Heeh. Mas Pangsit coba. Siap. Presiden Republik Indonesia siapa namanya? Bapak Prabowo Subianto. Weh, betul. Aku kok tepuk tangannya mana? Tepuk tangan. Majolang, Iya. Presiden Uruguay. Nah, apa? Longalongo. Anu, Gubernur Jawa Tengah siapa Mas Pangsit? Bapak Lutfi. Pinter. Aku ki wong bolok Pak Lutfi karo aku ki kanca plek kok. Majolang, Gubernur Amerika Latin. Nah, Alah, plonga-plongo. Plonga-plongo. Ora ngerti, Jo. Ora mudeng. Jo, telek pitik jenenge apa? Lencong, Telek sapi, letong, buat telek wedhus. serindel. Loh, nek ditakoni telek nyaut. Nih, mergo kene ne asli julang telek tok. Sik mere ora terima. piye. Siji tambah siji. Loro. Presiden Amerika sapa? Ora roh. Anu Donald Trump. Donald iya, Trump. telu mbek telu. Songo. Songo. Iki kebosok sisan. Telu ping telu ya songo. Telu tambah telu. 6. Oh, lah, untukku ya aja mbok delok salah kowe. Solo hitungan telu mbek telu. Krungoku telu Iya. ping telu. Telu karo telu. 6. 6. Rolas. Bahaya. Papat ping 5. 20. Pitu. Lah, iki lah umpamane kowe tak bedhekne ya iso. Iso. 17 karo 1. 18. 19. Walah. Tambah siji kok 18 aku ngerti lho. Kandha. Niki ngerti Damput. Ngerti ama ora tak awur ngono. Kok kono urung tak takoki kok ya panggah Oh, roh. ngerti sak durungane winarah kok. Lah SDM-e ketara pinter Mas Pangsit timbang Lho. julang. Iki tonton ceko iki lho. Oh, keletok banget. Wah, percaya uteke nganti ambil. Contoh matematika ya, ini soal cerita, jadi Piye? logika masuk logika. Logika. Iya. Untuk Mas Binju. Ah. Ada Pak, Kaya enggak. orang kejebles kene iki aku. julang dijoroke ra apa-apa, Gusti bebas. Allah. Oh. Soal cerita Mas Pangsit, Iya, siap. ada mangga sekilo harganya 10.000. 10.000. Ada Pak Budi membeli 5 kilo, berapa membayar? 50.000. Pinter. Oh, aku tepuk tanganin di tepuk tangane. Julang, Ji, Bapak. mangga sekilo 5.000. 5.000. Pak Budi membeli. Membeli. Siapa yang menjual mangga? Ah, Orang ngerti. Ora ngerti. Plonga-plongo, Plonga. telek wedhus jenenge. Serindel. Telek sapi. Letong. Telek pitik. Lencong. Nah, nek takoni telek langsung iso. lah Lah, Mas Pangsit ngerti, sing dodol pelemu ngerti. ngerti. Oh, 100 untuk Mas Pangsit. Aku
kandhani aku ki jasa bos, Bos. Mangga sekilo 50.000. 5.000. 5.000. Pak Budi membeli. Siapa bakulnya? Kowe ora ngerti. Ora. 0. Mas Pangsit ngerti? Ngerti. 100. Aku kok Bos. Kok ngono tok kok iso entuk biji lho piye? Lho aja nyawang rupane walaupun rupane ki elek urung mesti atine apik, betul. Lho lah ya kaya muni gak Lah iya. aduh lah ya aku masalah. Aku kok dadi wong muni ngerti betul ngono nganggur iki. Lho nyatane nyekseni aku ki wong beda timbang awakmu. Oh anu SGM Sumber daya manusia SDM. SDM-e dhuwur kene ta Pak iki? Ya dhuwur. Oh wong Solo kaya dhuwur kono. Oh ada 2 buah sepeda motor. Iya. Wah soal cerita ya. Ada 2 buah sepeda motor. Iya. Berapakah harganya? 300.500 setengah. Aku cepet no. Percaya. Lah kok iso percaya? Percaya wong dhek ngawur. Oh yo ngerti iki ketularan iki Pak. Yo ya luar biasa dapat bergabung dengan kita. Wah, terima kasih. Semoga bisa ketemu di hal-hal yang baik. So digake grup musik dhewe co Mas. Pangsit digone ning Rembang ae co. Yo saiki timbang ning kono kos kok yo. Kok ngawur. Oh yo kos to. Kontrak ngarani kos. Iki padha ae. Sing rada keren kok yo kok aja ngontrak to. Lha apa, Mas? Yo piye ngono nderek jenengan ngono. Nunut. Lha iku padha wae. Padha wae. Padha wae. Mau nembang atau mau apa atau gimana Mas Pangsit? Kamu mau nembang, mau salto atau mau glundung, monggo. Oh, enggak ada tapi ini semua bisa nabuh. Wes. Ada, ini lagu rock, daster, celana komplit ini. Ngeten mawon iki lagu lawas. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Judulnya apa? Judulnya? Pokoke Terajana. Isih ana sing lawas neh. Sik dengan digelik. Allahu Akbar lawas kuwi. Terajana. Terajana. Iya kan. Ya kandhani. Seneng aku. Walaupun rupane ngene suarane jor. Ora apa-apa elek lah sing penting urip. Yo. Ini lagunya. Ain. Pakai ain itgon bilaguna bertikung di belakang. Itkum bilaguna. Ain. Kowe ngerti Jo? Oh, kene ngaji. Tajwid to ngaji. Tau mondok kok. Lah sekolah kuwi ning man terus ngalih nggone min kok. Wah. Kok ngarep ning gone men Tombok no. Ning nggone man ruwet pelajarane angel nggone min mah genah yo. Apa? Ware remi, koyen, kletek ngono kuwi. men bakul kopi. Ulangi dari depan. Terajana. Agak dhuwur gak apa-apa. Yo sakmene manut gamelan kok agak dhuwur kowe tak kentes ndasmu. Terajana. Wih, asem kaya makelar iso Jurunge tenanan bos. Jo. Iso remu dodokku. Aja jongkrokke. Lah dipiyake. Keplak ndase. Iya, kok iso sweet kaya makelar ning terminal lho. Terajana. Rambutnya benake sih, Bos. Ya, benakno wis turuti. Ini lagunya lagu India. Sekedap. Bu, Ibu. Tepang lagu niki mboten? Terjana tepang nggih, Bapak tepang nggih? Pang, Jenengan tepang? Tepang. Oh, karena sudah pada ngerti semua, ganti lagu mawon. Dulu. Aduh ngerti kabeh. Tak kira nek wis tepang berarti umure wis tuwa. Tak kira ngono. Monggo musik iki. ya musik. Net. Nah ya, nganggo cangkeme gak apa-apa. Ngeri lho ya. Ayo kok kendang Mas Raja. Tak.
Karena aku melihat musik di taman ria, iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Musiknya musik dangdut, bendangnya kulit lembu. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Teracana, teracana, ini lagunya, lagu India. Asik. La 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 la, hai merdunya, merdu suara. Oh ingatnya serasi dengan indah gayanya. Karena asiknya aku hingga tak ku sadari, pinggul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Pinggul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Wah, enak sih. Tepuk tangannya pun tiga, apa-apa iso jebul iki. Cakrane ngerang. Ya Allah, mboten ngira kula iki. Besok 15 Agustus di TBJT Taman Budaya Jawa Tengah hadir. Oh siap jeneng kabari kula. Aduh iki sejane elo tenan iki. Ini adalah karya dari leluhur yang sekarang diolah kembali dengan anak turun. Jadi pentatonis, diatonis sih ternyata kalau mau menggarap semuanya luar biasa. Wah, bahasane. Ngomong pentatonis diatonis karo Mas Pangset iki ngawur ahli Loh. musik lho. Aku ke musik ki ora mudeng. Lu aku malah ahli kubur kok. Oh, genting aku. Iya. Iya. Wah kok ketok apik, Jo. Ahli musiknya kok sombong, ahli kuburnya meneng kok. Meneng. Angger wis ilarohi ngono. Oh, iki wah, kayak tawasulan wae. Ora apa-apa, kabeh iku ora usah diwedeni. Ora Usike pangeran kang dumadi awake dhewe iki meng apa to? Betul. Meng titah isane mung njaluk karunan usaha. Betul. Ikhtiar Iya. kabeh dening wasit utama Gusti Allah. Betul. Lamun to perkara mati aja wedi. Ojo wedi. Aku dhewe ya gak wedi. Ya ora usah mundur-mundur Gak penting karo ngene. suaramu cilik ngono kuwi. Ya. Saking Solo kalih sinten mau. Wau kali rombongan saking Solo, enten- Saking Pengging. Oh, saking Pengging. Nggih. Wah, kelompok wonten mriki. Nggih. Pas Jumat lagi kula ringi nggih, kula mriki. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah. Lah ngoten ngabari kula. Ngoten Pak iki. Nggih. Oh, siap. Begitu terus mboten asing mriki niki kula. Wis ngapuk aku ra mbok kabari lah. Lah sebabnya apa? Engko nek mampir mah kangelan. Kok kangelan apa? Lah kangelan Sherlock. Kok kapan-kapan mampir teng TBS Taman Budaya Sambungan. Niku Oh. kagungane kancaku. Oh, tak kira kagungane awakmu to, Kang Ora, Jol, Kang aku Jol. sebelahe kae nggone Oh, cilik wis. sing cilik kae. Cilik aku dodol ngarepe kae. Oh, alah. Iya, kae Oh, iya. melayani segala jenis kebutuhan masyarakat. Oh. Utawane wong lairno ya nampani. Oh, Iya. tamani. Lho nglairno seniman-seniman baru. Oh, tak kira babaran kae. Wah, ya ora kae ana tugase dhewe aku reti pisan terus aku moh ngeri. Ngopo kok ngeri ngopo? Ana wong babar ngeri. Kok iso? Ayo Mbak, wis buka papat Mbak. Ayo Mbak, wis buka 5. Aku mlebu blek kok suwen buka kabeh. Bayine langsung pusut ngono aja. Ora project ngono, nonton raine balik meneh. Wedi. Ayo angel angel. Sesar, Waduh. aku sinar laser. Iya lho. Wes yo sesar sinar laser. Ora ta Yos? Ora. Ora. Coba Mbak Yosi ben karo Mas Jola karo Mas Pangsit Ya, gitu. iki. Slendro songo. Niki Mas Oh, Pangsit saking Mbak Edida anu bulurah sias Oh, mriki. Bu Lurah coba diatur sik. Bulurah Pak Didi mbok pilih kersa Pak Pak Kapolres. Danang. Pak Didi, Pak Kapolres, Pak Danang, Pak Danang. Udah, Pak Danang konco kula niku. Saya ketemu sama Pak Kapolres sudah berapa kali nih? 1, 2,
Sejak di Magelang. Ya sepisan iki gitu iki. Wah, semane. Tak hitung-hitung lagi putus saya iki jebule awake gede banget. Sangar aku rawani, Bos. Kene sing kok awar bendina. Apa ya? Lho aku karo panjenengane awar bendina. Piye? Lho aku petugas Polres dalam aku iki. Oh, wong jero. Jurut tugasmu apa? Apa? Lho bagian dalam. Sekretaris. Sing dihukum. Oh, dalam penjara sebenarnya. Dalam penjara. Mbak Dari. Mbak Dari, monggo. Monggo, Mbak Mbak Pak Dari. Didi, panjenenganipun Pak Didi. Pak Danang, Mbak Pile Kerso. Nggih. Dari akan wonten mriki. Monggo. Mungkin ada himbauan-himbauan. Ada tanda-tanda aja. Nggih wau sampun anu monggo. Monggo. Monggo Pak. Bu Lurah. Monggo Bu Lurah. Kowe tenanan apa ora Bu Lurah ku ngene-ngene ora ketok. Sampun Pak Igit. Napa perlu kula padosi mriki? Sik tak takoni sebabe apa kok kowe mengharap Bu Lurah munggah? Jenengan iki pripun to? Mosok kula kudu ngucap palaka. Ngucap piye? Lho Bu Lurah menika nuwun sewu enten sing Apa? nek mboten nyawer ni jare dosa. Wah, Wah, semane. ketoke rindi kok krungu kabeh ya Pak gitu. Nah, piye ngomongnya piye? Ngomongnya piye? Alah iki. Aja banter-banter ndok krungu. Tak ulang iki. Piye? Wis sakine entek. Monggo Bu Lurah. Monggo Bu Lurah. Kalih Pak Danang. Kali Pak Danang. Monggo. Pak Didi. Iya. Monggo. Napa kula ingkang mriku? Aja. Nek kula mriku mundak 50. Ben persiapan awake dhewe sak lagi. Oh ngaten nggih. siap. Mbak Yosi aja Mbak Susi. Monggo, Mbak Yosi. Siap. Niki kanca-kanca nom-noman nyuwune sesideman Pak Igit. Niki Panas-panas melaku orang gowo payung. Sandale diseret lamaan mlentung Surabaya geger wong sini mantian Jakarta janji rukun tetap merdeka. Mbak Yosi, Dalam dos pundi? upami padha legane sampean milih Jolang napa Mas Pangsit? Alah niki umpami padha legane kula kalian Mas Jolang utawi kula kalian Mas Pangsit nggih. Berhubung semuanya berdua ini padha mrongose, ning sing siji mulus gundul keling-keling sing jejek nduk. Alah, sing siji kok cengker. Tapi gimana pun juga saya tetap setia dengan Wah. kesayanganku iki. Wih kono kuwi to. Iya nak. Kirek apa piye kesayangan iki? Iya ingon-ingon di rumah. Iki modele iki ki ngerti ora? Angger bar diwenehi dhuwit ngene iki. Gitu. Engko nek ora tek duit entek. Angger dhuwit entek bayo. Piye? Nek turuke dhewe ning jero kulkas. Kuwatir ra diwori. Mbok. Eleh, rumangsane kok iso. Kono wis milih kono wong loro iki wis kaya kene iki ngene wis kene wong loro. Piye? Iki aku kok ngene kono. iya. Iya, kaya ngono bojo lho iki aku iki. Kapok Aku kapan. ki bojo. Terus. Terus mari ngono kok atek kok weh-wehne wong. Jenenge bojo iki kudu dilindungi. Wes. Harkat dan martabat. Kok terus kaya ngono kelakuanmu? Jok. Kurang sak rambut kenek. Kancane kok kaya cah cilik sebulan karet sak rambut don. Wah, anu Pak Git. Dalam. Aku nek ngono ora sanggup aku. Aja. Aja. Ngene iki masamu ora nganggo modal kok ape kerok nganggur. Modale piye? Lho ku ATM kudu diisi. Oh ngono kuwi ya. Sampeyan ra percaya jajal lho, bangkrut. Wis aku tak ora wae. Aku ora. Mereka majeblok ST kalau kanca-kanca CFC kalau mau request lagunipun Gerigis. Gerigis, Nggih, ya. Sesideman Mbak Tamia. Sesideman mengke ya, sesideman kok bagian iso opo yo. Nah, kok dibawani pocong Mbak Yosi? Apa, Jong? Cakepane sing sederhana. Apa itu? Ngilmu iku. Wah. Oke, baiklah. Oh. Harus ke penyiar radio. Wah, jane. Wah ngono. Wah lah. Astagfirullah. Keki maca apa, Le? Lu maca ibu-ibu PKK. Oh,
Ibu-ibu PKK, ajeng tindak pundi Bu PKK? PKK. Oh, PKK iya. Ajeng tindak pundi menapa? Kumpulan rutin. Oh, kumpulan. Enten acara napa teng pundi? Enten acara arisan. Oh, Nggih hafal lagu Mars PKK, Bu. Kula menika pimpinan. Cobi lagunipun Mars PKK dos pundi, Jajal Bu? kaya ngapa lagune? Anu tintingane Alah yung. Iya. tanganku di tangan. Iki lho. Tanganmu ning kiwa. Tangane dhewe. Iki ora ngono. Ayo. Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Nun sewu kula nembe gerak Pak iki. Oh iya. Oh njaluk ting-tingan kok nggo gamelan dhewe. Lah iya lah aku umpamane tak teruske rabar sewengi. Ayo dirimu. Apa? Ayo. Au. Agak wani. Ora wani aku. Bundari. Kanjang. Saka sapa aja? Bundari Oh, lah. Bu Kades. Kene. Wong lanang kok iso ngawur. Waduh, Jo. Ampun. Jo, dilebokke kono piye, Jo? Iki Mas Jo. Wong lanang. Barno wae ndiki ana sinden ngesaki dhuwit operasi. Kok iso operasi? Weh gambare nyokot dodo ra usah. Yo ben. Yo ben. Kulo wis tak tutupi kene. Ameh njaluk kowe. Ora. Ra iso. Paling ora. Ani kowe. Gawe ku. Jikok iki, Alah jikok. aku mbok denda 5 juta ngono le. Akale ono. Akale ape nganakno dhuwit reko-reko. Wis tau apa Jo kedenda? Pun nate kok. Piye? Lah ora jarang keceblokan semut tapi nulungi mah kedenda kok Pak iki. Nulungi semut. Kejeblan semut kok iso Lah kedenda? semute klagepan nek tak tulungi ngono. Kok enek semut gelagapan niku. Kecepit lho kono masamu. Iya, ora iso ambekan ya. Ayo, aku kan sayang marga satwa. Semute Cinta keklakepan. binatang Tenan, Dik. kok ya. Ndas ngene-ngene. Sakno. Ngilmu. Ayo Mbak Yesi. Ngelmu iku. Jo. Kandhani to wis tak omongi Nyokot to. tenan. Kandhani wis ora kandhani. Wis tak omongi. Lho, Jo, malah pindah kono, Jo. Wah, nek rono mbok wong 5 awor yo kamat. Oh, alah kono wis daerah Wes, barang aman dhewe. nih. Nek kuwi daerah rawan Kang Jo. Lha iki mau wong pira sing dilempeti masamu? Wong 20 lho. Dilempet Tenang. dalek kono lho Mas. Tenang ora bareng geger ya. Iya. Tenang. Ki engko nek ngantek roh-roh raine pucet mambu titenono. Kok iso mambu ku Dasare raine wis biru kok, Jo. Dalahmu nang kono. Pucet kabeh. Titeni lho, tenan iki kejadian fakta e. Kapan? Duit didel kono sindan barang dijukuk ngeri deh. Gambare malih. Malah apa? Ampek. Ya menawa mbah lah, mbah. Mulai. Aja. Aja mulai ha. Kok kuweting aku. Terus ke Mbak Ya. Yesi. Arep muni kelakuane ya. Ora. Mesti awe kenane do inguk-inguk to, andane we guyu andane. We guyu keri ya kandhane. Alah sese gringgingen. Ora ngandel. Wis to. Kelakone kanthi laku. Ilmu iku kelakone kanthi laku. Pelajaran teori tidak akan terlaksana dengan benar kalau tidak dipraktekkan. Betul. Ojo mung sekedar teori. Yo dilakoni. Praktek. Cukur ditulis tok, arep diapalno. Iya. Wis dilempit nganggur. Laka sela wankas. Iku Teges saking sih. Pak Didik kalih Bundari nggih. Nggih. Nggih, Pak Danang dereng nggih. Aduh. Pak wis. Pak Dan. Ketoke alon-alon ning krungu. Ora iki. Mosok krungu. Yo. Iki cukup perwakilan. Oh, perwakilan.
Adik wakil. Jo ora apa-apa wong kabeh kuwi ya srana kok. Jane lek ditambahi ya. Iki gelem ta ora? Tegas nyanto sani Satya Budya pangegesing Lagune Gregis ya. Gregis. Banyuwangen. Oke, Di siap. coba ini ada 2 MC, Mas Pangsit dan Mas Jolang. Oh, MC-an saya. Coba Mas Pangsit di MC ini lagunya Gregis, vokalnya Mbak Yosi. Bagaimana coba MC cara tim lo? Aduh. Baiklah yang berbahagia, semula yang berjudul kesannya kok boleh. Sik omonganmu kok koyo film Soundesip ku. Soundesip cari. Film Ayo bangsa wedhus berarti iki. Film Soundesip lho. Enak ngono lho. Piye? Baiklah. Oh, baiklah. Bapak Bapak-bapak yang kurang baik. yang kurang baik. Loh, kok Ayo. Dangdut nasional. baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia. Berikutnya. Kok kayak sambutan petinggi. Eh, Modulasinya agak tinggi. Oh, modal. Selamat malam, apa kabar, bro? Oh, MC-nya. Halo! Iki worke kok malah Apa kabar semuanya? wah koyo kelelegen selepan. Astagfirullahaladzim, salah Kok kabeh, sak? bos. Kowe Jo. Wis ancol, Mas. Kowe contone Jo. Iki MC cara Kaliombo Rembang piye? Dangdut apa campur sari Pak Kit? Lah nek campur sari piye? Campur sari piye? dong. Derekan dalu punika ingkang sampun lenggah kepareng monggo. Misalkan campur sari Cakra Nirat Sinareng Diah Ayu Yosi Dian Pratiwi. Lah nek dangdut. Malam hari yang senang berbahagia, terima kasih segala lapisan masyarakat yang mendukung acara MC dangdut itu punya ciri khas tersendiri, Mas Jolang, Mas Pangsit. Sing pripun? Biasanya suaranya gede, pertama gue yo. Masih bareng bersama Cakra Ningrat Indonesia. Wah. Vokalis yang satu ini yang sudah mempunyai nama sejak kecil. Sik. Kok sejak kecil iki piro? Yo kecil iki jeneng kok yo. Pertama gue, yo. Ngono Jo, coba Jo. Yo. Kurang gede. Yo. Gede nah. Kurang gede. Gede. Muntah-muntah. Malah gregekan nih. Yo, Yo. ayo Yosi. Ini Gregis, ayo Mbak Yosi ya. Oke, siap. Digarap dengan gamelan monggo Mas Pangsit dan Mas Jolang yang joget gayeng ge. Yuk, coba kayak apa? Yuk. Koreografi.
manis kuryang manis tambahi gula wes ya wes kamari kamekar sing guna kari manis kuryang manis tambahi gula wes ya wes hang dipeker apa kerasa coketnya gareke satu yang gareke saya suwe antar duge aku mah rika kanangin apa tahan dirasakno ya ayo ayo Oke, Tegal Dawa bergoyang. Kali ini masih bersama Cakraning Eratnya Indonesia, bergoyang bersama cantiknya Indonesia. Yosidian Pratiwi Harmawangi HE Velocity-nya Cakraning Erat. Cantik-cantik sudah siap untuk bergoyang sayang. Bersiap oke? Tamia siap? Sebagai sini, Murni siap, Denny siap. Oke, baiklah. Kita hitung. Hitungan ketiga mulai ya. Oke, 1, 2, 3. Kari manis, kuryang manis, patambiai gula. Wes ya wes, kamari kamekar sing guna. Mas Blondos sama Mas Jolang, bisa kan bergoyang Velocity? Kita tunjukkan merongos-merongosnya Indonesia bisa bergoyang. Jangan gadian lo ya untungnya ya. Ya, jangan berteman ya, oke? Siap? Gari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, dong dipeker apa kerasa. Asik. Satu lagi goyangnya biar asik, biar nggak dingin ya. Bersama-sama Tegal Dawa semuanya. Kari manis, kuryang manis, tambahi gula. Wes ya wes, kamari kamekar sing guna. Kari manis, kuryang manis, tambahi gula.
biasa. Matur nuwun Mbak Yesi. Ini jenengan dapat salam-salam dari fan-fan jenengan dulu dari Api penggemar tim lo. Wow. Semoga sehat dan terus. Aku ora ngerti nang Mas Pangsit ono Mas tak garapke lagu sing apa kuwi jenenge berkesinambungan lanjut-lanjut. Ya, Gue iki dadan aku pengen rene ngerti-ngerti kok nganggo kaya ngene iki. Hajan tapi luar biasa. Luar biasa. Malam hari ini live streaming YouTube Sigit Channel. Oh, siap. Penontonnya 2000-an ini. Oh, 2000-an. Iya, hanya satu channel ini beberapa Satu channel. jam. Oh, luar biasa. 2000-an, jadi ono sing 3000-an, ono sing 4000-an. Wah, kaya tutulan apa to? Mergo bengi iki barengan karo anakku lanang satu channel ada 2/7 kan. Ya. Oh, Di Rembang Kota sama di Galdowo sini. Galdowo sini. Mas Wangsit, Mas Awang ki putrane Pak Igit. Oh. Putrane Bisigit ding. Putrane Bisigit. Tutup pusara Pak Igit. Kayak sponsor to. Oh, Kayak terus mayang ning sing nandur kae. Iya. Bisigit Pelestari ya. Oh. Iki Pak Bapak Eteng mriki. Ini nanti next time ya. Nanti dari kanca-kanca untuk yang hobi tim lo dulu ini kirim salam kagem jenengan. Matur suwun. Ada yang bertanya masih jangkep napa mboten? Tasih sedaya toh? Oh, Oke. ada yang sudah Dari ada. sinten ya? Ben baguse benjo. Oh ya, ndak apa-apa, biarlah. Engko genteni Jo. Mboten nek bab niku ampun gentenan. Mas time iki lho sing mleboni kuwe. Nek tim nggih kula oke lah. Oke, it's okay don't worry. no problem. Sekali-kali dipentaske ning Rembang. Ya, Oh. siap nanti kapan-kapan saya telepon. Oke. Nomere ya. Oh, gampang. Oke. Aku duwe nomor rekening pokoke tak kirim ya Pak. Ojo nomor sing kulit TT piro to saya. Kok malah. Iki malah Jo, saking Bulina Jati Malang sing nadar putrane mari nyawer Lintang Asmara. Oh, anu nyawer dalang. Iya, nyawer Pak dalang. Dalang niki badhe duet Lintang Asmara. Monggo. Kok Pak Dalang. Lah niku nyawer Yo nggo dalang. Oke. Ah, wah. yo Lintang Mbak Lila. Lah ya, iki nom-noman iki anu Pak Igit wau sudah pada tanda jadi sesideman. Oh, Sesideman. Oke. Engko Sesidemane Mbak Deni karo Mbak Oh ya. Tamia. Tamia. nggih. Kene, Li. Iki wis nyawer Jo iki Jo. Aku nasibku iki enak banget ya. Pripun? Sore mau mampir ning daleme Mbak Dari. Terus dipanjeri saka Mas Agus ngelo. Sok tanggal 7 Januari. Oke. Karo kowe. Aku ora bocah. Lu tetep dijak. Tajak kono ku tajak. Santai pokoknya ku angger tak ajukan. Dene kok dikongkon mundur kan ya becane. Oh. Cita-citamu kok elek mentok Kang Jo. Maksudnya mundur tanggal iki lho. Oh, iya. Mundur dengan dhewe ki ya piyai Ya kan kudu sibuk. ikhlas karo iki mau. Piyai sibuk kok. Piye Yo. sibuk. Ngerti ngono sing gone awang tak iseni pangsit iki. Lah pangsit. Dagelane pangsit dalange wangsit. Iya. Kapan-kapan gabung kemawon Pak. Nggih. Kersane roh rekosone. Anak kula nggih Lah kok iso ngondong rekoso ki piye? Sing jelas ngono lho. Jenengan tindak rene ki ya perlu pengorbanan, perlu waktu dan lain-lain. Oh iya. Lho lah aku nek wis mapan lho, sampean tetep rekoso. Kaya curhat ya iki. Kene Li. Ayo. Mas Iki celuke aja li ngono kuwi. Lila Pangestu. Lah Lah, bahasa iya. jangkep ngono lho. Lah yo, Lil. Lah ngono. nggih, menika nadaripun Bulina, mugi-mugi mufid dados putra sing soleh. Karo kowe apa karo Mas Pangsit Jo? Pas mangsit menika nek kula njelehi wis. Dene sadar diri. Karo Mas Jo. Oh Wis iya. kok ngene engko nek ora iso tak saut. Oh iya. Aku yo iso sithik-sithik Jo. Nggih. Ah terare. Lho, Oke. nyeperare. Kaya lagune anu. Percaya. Terare rare rare rare. Kok